Misteri Rajapati ing sakjroning impen. Nalika aku isih kelas 5 SD, dumadi Rajapati ing omahe tanggaku. Kurbane aran Mbah Dwija sing umure watara 70 taun. Dinuga Rajapati mau katindakake wanci tengah wengi, kalane kahanan pinuju sepi. Nganti jam 10 awan, durung dikawruhi yen Mbah Dwija wis dadi layon. Konangane yen Mbah Dwija mati, bareng tanggane ring omah Sujono. Dene nganti awan kok lawange Mbah Dwija tetep kancingan. Kamangka pitik-pitike kawistara yen padha pating klabruk-klabruk njaluk metu. Lampu teplok minangka lampu panjer njaba uga isih murup pangudarasane tanggane mau. Gek-gek Mbah Dwija lara nemen, engga ora kuat glawat. Apa maneh dina kuwi sisihane Mbah Dwija lagi nyambangi anake sing manggon ing Bandung. Sumelang yen nganti ana apa-apa, tanggane mau banjur ndodhok lawang karo undang-undang Mbah Dwija. Merga ora ana wangsulan, tanggane mau tansaya Sujono. Mula dheweke age ngumpulake kanca kancane, nedya ndobrak lawange Mbah Dwija. Bareng lawang kasil didobrak, wong-wong mau padha kaget. Mbah Dwija wis tinemu tanpa nyawa, kanthi posisi mengkurep. Gandeng patine Mbah Dwija dianggep ora wajar. Wong-wong mau nuli padha laporan marang kantor polisi. Polisi 5 gegancangan mara menyang omahe Mbah Dwija. Sak perlu nelesih para saksi, utamane tangga teparone Mbah Dwija sing dianggep meruhi kedadian sadurunge tinemu tiwas. Sedelo wae omahe Mbah Dwija wis kebak wong sing kepengin nonton Rajapati mau. Saweneh tangga cedhak nuturake marang polisi yen wengi sadurunge dumadi Rajapati, dheweke weruh Mbah Dwija ketekan tamu wong loro. Panuturan iki dikuwatake dening seksi liyane sing ngaku krungu greneng-grenenge wong caturan ora suwe sakwise seksi kepisan ngaku weruh Mbah Dwija nampa tamu. Seksi liyane kandha yen dheweke dikongkon nuduhake omahe Mbah Dwija dening sawenehe wong neneka. Emane seksi mau ora kober mespadakake raine wong neneka mau, merga kahanane peteng. Seksi kang pungkasan kandha yen dheweke pas ngeteri tela godhog menyang omahe Mbah Dwija. Nalika Mbah Dwija lagi jagongan karo tamune. Manut ujare seksi sing pungkasan iki, tamune Mbah Dwija ana 3. Ning dheweke ora migatekake raine tamu-tamu mau. Jalaran sakwise nyelehake piring isi tela godhog ing meja, seksi mau terus pamitan. Aku dhewe nalika semono ora melu omyake wong sing padha nonton jisime Mbah Dwija. Dadi olehku ngerti bab sedane Mbah Dwija mau ya mung saka diceritani dening dulur-dulurku sing melu nonton. Nanging sajake polisi dhewe ora serius nelusuri lan nglarah Rajapati iki. Buktine nganti tetaunan kasusnya tetep ngambang lan malah tanpa jluntrung. Sawijining dina ing sasi Agustus 1974, let sawetara dina saka matine Mbah Dwija, aku nonton karnaval ing kecamatan. Karnaval mau mung salah siji saka rerangkening acara pengetan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia. Anggonku nonton nganti bubar maghrib. Sakwise karnaval entek, aku banjur mulih dhewe. Nalika lakuku tekan kuburan Singas, papan layone Mbah Dwija disarekake. Dumadakan breng. Aku mambu gondo manggambar aruming kembang
kanggo sawure wong mati. Gedhokku mengkorok saknalika. Nyut, aku njur kelingan pengalamanku sawetara dina kepungkur. Nalika kuwi wancine uga ngepasi bubar maghrib kaya ngene iki. Aku mulih blonjo saka toko perancangane Pak Tukiran. Bengine aku diperimpeni dibujung-bujung dening wanita sing menganggo sarwa biru. Wanita mau ngewuh-wuh, "Tulungono aku, sampurnakno aku. Mung kowe kang duwe kabisan ruwat jasadku." Aku mlayu sifat kuping, nanging bisa ketututan lan kecandak dening wanita mau. Sadurunge aku bangga, wanita mau kandha, "Ngene lho lelakonku." Biar rumangsaku, aku wis ana ing panggonan liya. Dumadakan aku weruh wanita sandangan sarwa biru iku lagi diruda peksa dening saweneng wong lanang ireng sing pawakane gedhe dhuwur. Nanging wanita mau tansah budi karo celathu. "Ora sudi, aku pilih mati timbang kok rabi. Aku tetep milih tresnani londo." Wong ireng gedhe dhuwur iku banjur nglungani. Nanging ora let suwe, bali meneh karo nggawa bendho. Cerok, sirahe wanita mau diplathok sak rosane nganti sigar. Aku giris banget. Malah senajan wis nglilir saka anggonku turu, rasa wedi, giris lan tom-tomen iku isih nabet atiku. Rasa giris mau mbaka sithik lagi bisa ndak kipatake sakwise aku nglakoni sembayang maca kunci kaping 7 saka warahe Rama Semana sawenehing paranormal saka Sejiwan Purworejo. Gragap, lamunanku ambyar. Tetelo aku sing ngadeg ngejejer ing sacedhake kuburan Singas. Cepet-cepet jangkahku ndak gelak. Daya-daya enggal tekan ngomah. Bengine aku ngimpi medeni. Rumangsaku aku dituntun dening wong sing nganggo kaos putih lan sarungan bathik soklat. Wong mau kandha, "Bedhake anggonku kepengin minterake bangsa. Senajan uripku ing jaman londo kajen keringan sarta kecukupan. Nanging rikala jaman Jepang, anggonku mulang ndak rewangi kathokan kolor. Bareng aku kasangsaya, ora ana sing kanthi tumemen gelem miyak kadurjanan iki." Krana ora mudeng karepe, aku banjur pitakon, "Panjenengan menika sinten?" "Ya aku iki Mbah Dwija." Wangsulane antep. Krungu jawaban iku, aku krasa keweden banget. Awit eling yen dheweke wis tinggal donya. Sadurunge aku kobar mlayu, dumadakan lap. Rumangsaku aku wis manggon ana ing sakjroning kamar. Ing jero kamar mau, aku weruh Mbah Dwija lagi disiksa dening pawongan loro. Sing siji nekak gulune Mbah Dwija karo muwus. "Arepa aku wis kekalon gawe gemblungi anakmu, nanging aku durung lega yen dapurmu durung modar." Dene pawongan sijine ngujeri Mbah Dwija sing tansah kroncalan. Rumangsaku Mbah Dwija sambat-sambat, "Yah, tulungono aku yah." Lan sakwise kuwi Mbah Dwija anteng. Aku weruh salah sijine pawongan kang nyiksa mau njupuk gelas, terus diseni kreweng lan disalah ing kamare Mbah Dwija. Anehe, nalika jisime Mbah Dwija ditemokake dening warga, gelas isi kreweng mau ana ing sakjroning kamare Mbah Dwija. Jarene dulurku sing meruhi, wujude persis kaya ing sakjroning impenku. Bareng aku nglilir, aku krasa wedi banget. Jalaran sadurunge ngimpi mau, aku krasa awakku kaya dibopong dening sakwenehe pawongan. Aneh meneh, aku weruh ragaku isih gumlethak ing paturan jejer karo kangmasku. Aku banjur mikir-mikir, apa carane mateni Mbah Dwija mau kaya sing ginambar ing impenku mau. Awit nyatane ing kono uga ditemokake gelas isi kreweng kaya sing ndak impekake.
emane nganti sprene. Sing ora jaya Mbah Dwija ora kasil ditemokake dening aparat sing berwajib.